Terima kasih ya, Nduk. Nggih. Bengi iki wis gelem kersa menghibur masyarakat wontening Kali Ulo. Nggih. Ngertos mboten Kali Ulo? Nggih. Dadi kaline nek ulone ngono. Nggih. Dhisik Kula maksude nggih ngono ya. Heeh. Sampeyan karo ulo wedi ra? Nggih wedi. Oh, wedi sing marai wedi. Nggih. Nggih. Meka bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang sami mirsani direwangi adem-adem kaya ngene ya, Nduk ya. Nggih. Sampeyan kademen ora sampeyan? Mboten wong kula klambine kaya ngene kok. Oh, kandel nggih niku. Nggih. Niku klambi kandel sing dumadi saka napa niku kok iso mboten kademen? Saka seng. Bludru. Nggih. Luar biasa. Nggih. Nah, ngaturke salam kagem para bapak-bapak sedaya mawon. Wonten ing Kali Ulo, dusune Kali Ulo. Nggih. Desane Peh Serut. Nah, ya, Cak. Nggih. Omong dhewe tanpa dituntun karo Pak Kangko. Saiki Ya dipelajari sithik-sithik tak lali. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, pripun kabare bapak-bapak, ibu-ibu? Sae. Sae nggih. Nggih. Mugi-mugi sehat, Amin. rezekine lancar. Amin. Apa niki? Terus pinaringan sehat, Heeh. Rezekine lancar. rezekine lancar lemang wis Pak Dene. Iya. Mugi-mugi panenane Mugi-mugi panenane saged ngrembaka. Regane brambang larang. Moro-moro kok iso teko kono iki piye to Pak Dene? Lah iya no kene iki petani brambang lho, Nduk. Oh, nggih wis. Heeh. Mugi-mugi regane brambang larang. Mugi-mugi regane brambang munda. Enggak, pinter. Mugi-mugi putra-putrine Putra-putrine soleh lan soleka. soleh lan soleha. Heeh. Dipun paringi sukses sedayanipun. Sukses sedayanipun. Nggih. Nggih. Tan sedaya kemawon Tan sedaya kemawon dipun paringi panjang umur, kesehatan, rezekine ingkang kathah tur barokah. Allahumma amin. Nah, pinter, mulai pinter sampean. Nggih. Nah, mulai pinter. Nah. Besok sekolah ora sampean? Nggih no. Tetep masuk lho nggih. Nggih. Mulai pun limbuhan rampung nek sing kundur mboten napa-napa. Nggih. Ya, sing penting sekolahnya nomor 1. Nggih. Nomor 1. Pelajaran sing kamu sukai apa? Bahasa Inggris. Wah, bahasa Inggris. Bijimu piro bahasa Inggris? Piro? Kira tak kira-kira. Ayo, bahasa Inggris ki apik, ya toh dipelajari kuwi merok bahasa internasional, Nduk. Ning jangan sampai kamu meninggalkan pelajaran-pelajaran lainnya. Kayak Pak Kangko mbiyen ya sekolah kaya sampean, iso lulus sarjana. Jadi pelajaran apa wae tak pangan. Bahasa Inggris tak pangan, bahasa Indonesia tak pangan, IPA tak pangan, IPS tak pangan. Aja meneh kok IPA IPS, IP ku dhewe tak pangan. Dadi komplit. Oh, berarti buku-bukune sampean iki mbok pangan kabeh. Kok iso buku dipangan. Maksudnya sing ditulis ning kono ki ilmune sing ning buku ki tak serap ning otakno lho, Nduk. Oh, njewe. Mosok Pak Kangko mangan buku. Lampean senengane ya. Nembang apa Cahayu? Mujiwat. Lho, ndek iki wis no. Dereng. Apa urung to? Ndek iki apa ndek iki? Oh, meh raine ndek iki ya. Sampean kok lalian to? Oh iya. Kami anggere anu ki lali kok nduk duwe entek domong gampang lali kok. Oh, duit entek lho. Kuwi no. Biasane tanggapan terus no. Ya iya terus alhamdulillah. Aduh. Mujiwat ene bawane ya, no? Nggih. Aduh. Ger pipi kok mbak pau ya, Bang. Rani Masmus tika ning 'Ning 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 '
majar kapan nduk kok wis iso lho. Ya nggih no. Kula duwe ilmu laduni. Iya. Ladune. Nggih, ajarane sampean. Heeh, ilat itu geni. Lah, ilat itu elek. Geni kok elek. Geni. Heeh. Paribasane urung enek sing ngajari kowe wis iso ya nduk ya. Jeno. Ah, cah ajaib. Nggih no kula ajaib kok. Iya, duh, nggih. Lanjut nggih Pak Deleng. Iya Mbak Sinden. Suara medhit barang kok ya kuat lho. Kena kula pas fit-fite. Waduh. Pas fit-fite. Wah, iya. Ndak ingin neng wilangan suaramu pas entek ya, Nduk ya. Nggih. Sama isin ya, suarane ora maksimal lho isin. Nggih, aku boten pingin ngecewakan Bapak Ki Anom Dujo Kangko. Ya, oke pokoknya. Oh, ndek ingin neng wilangan ke suarane entek nganti pucet, rumangsa berdosa karo Pak Kangkong no ya. Nggih. Jane ora apa-apa lho Nduk ngono kuwi, Nduk. Wong sampean iki jek belajar wong kurang-kurange iki sing nonton sing mirsani iki memaklumi ning gandeng sampean punjul ing kepapak merojol ing akerep luar biasa. Suara cilik bareng kok ora ngoyo sampean ya. Ya nggih. Ya. Ger. Cah cilik ora apa-apa salah. Sakmene salah ora nek wong nyeneni sakmene mbane lek sing tuwek-tuwek kae salah tuwa pok sandal lambene. Ayo. Ya, terus. Saja ya. Wis cengkok angin Yan. Nggih kula nyanyi mengayon-ngayon ngene. Ya iya, barang nyuwara ki rada nyepurno ki irungmu ki saya mendelep Nduk tadi. Nggih kula ancene pesek. Apa-apa lho aku emang ngakoni laku pesek. Ya, tapi kan pinter. Nggih pinter. Bang Iro nek goblok ya ta, milih pesek ning pinter gitu. Yo nak gak popo. Iya. Bangir tapi pinter. Kuwi malah tambah ayu, tambah pinter. Ya. Sampeyan ku ora kok pesek, Nduk. Pancen yo sik cilik engko suwi-suwi modot. Nek saya gede. Nggih. Modot irunge. Bu Dwi kok modote rene piye to? Apa? Mboten modote ki maju rono. Oh, nggih kaya Sapa? Ayo. Oh iya, kaya wayang. Tak jak omongan bareng kok ya larase kok ora ilang ya. yo nggih ajaib kok. Iya. Iya. Biasanya lali lho nek tak jak omongnya lali ning ya sampean tak tau lali ya. Yo. Ngilangke rasa kang samar tresnaku sundul yati
napasi barang nek dawa menten lho sampean. Nggih. Kulino renang apa sampean? Asli ya gak oleh renang. Lah nyapa? Direng. Wedi ireng jare. Apa lek renang iku mesti ireng lak ya ora. Enek to kolam renang dhuwure enek anune ngono kae gak palume ngono kan enek. Ya sing dhuwure niku Indoor. nggih. Heeh. Kula cek mendelep lah enek sing kuwine. Soale kuwi sing 13.55. 13.5 ketor 15 likat Apa? 13 mila Meter. Heeh. wis to kula ngelak mau jak omong-omongan panggah blibet. Lah iya, mongko lek jenenge renang kuwi ya ndawakne napas no. Nggih. Sama nek ora renang napase sik dawa ya. Ya nggih. Ha nggih. Kula lak nyapa kok sampean bingung nggih. Apa? Padahal kula ora tau renang. Oh, padahal ora tau renang. Napas kula niku, Panjang. tapi lapas fit gak panjang lho ya. Oh. Pemone gaya izin tawang ono lintang kuwi. Heeh. Contohne, Contone piye? kula pemanasane ngene lho. Piye pemanasane? Arep nyuwara pemanasan. Nggih. Pemanasane piye? Tapi megap-megap sampean. Iya, iya. Jadi apa ora? Iya. Ah, iya. Oh iya. Tarik napas ya. Nggih, pinter sampean. Pinter. Nek ora pinter mbok ditangkap karo wong kali ula. Nduk. Cah pinter kene. Kene yo bapak ajaib kok padake. Oh, Sama nggih. anak ajaib, saiki bapak ajaib. Nggih. Oke no, ayo lagune apa? Mes. Yo dilanjutne nih. Lanjut nih ya. Minggu jiwate yen nang geget lati hancicit alise sasalaban wane lancer kuning nyam semake sinawangin ujiwat pamikir kang kuat koyo harap nekat sepi-sepi tamat rasa satan gayo cimat yen tangan wengi pangrasaku kaya wus sumati aduh wang kuning. Ki rada dhuwur lho, Nduk. Nonane. Kuat awas, siap napase tarik dulu. Ya. Mong tansah daleke nanging terus Ya ngono kuwi lek nembang ya ngono kuwi mesan mesem ngono dadi penonton nyawang gen seneng. nggih momone anak kula Doni Mas Mustika boten pantes. Iya no kudu mesam-mesem no. Disawang wong di syuting. Iki bareng sampean nembang iki penontonnya ning YouTube iso 3.000 lho, Nduk. Oh alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Ya. Sing komen piye? Hah? Sing komen. Sing komen?
Anu, iki enek cah ajaib ngono kuwi. Kena. Iya. Laduni kok. Heeh, nek ladune duwe ilmu laduni, bocah ajaib saka Kediri. Ilat itu geni. Ilat itu geni, heeh, tapi irunge rada pesek. Oh, wenyek ya. Heeh. Pisan mau pindho, Nduk. Lagune. Lho ora maksudnya kok tanduki ngono lho. Wes sembarang. Oh, sembarang ya. Sak keselku ora apa-apa. Iya. Los ya, Nduk ya. Nggih. Heeh, karo. Ora enek bintang tamune nggih? Ora enek bintang tamune. Oke. Bintang tamune yo sampean karo Kirana iki. Oke. Bekar Kirana, kowe cah loro padha Kedirine. Omahmu cedhak apa karo Kirana? Kalipang niki kula kan kuwi to. Ngendi? Gringging. Gringging. Nggih. Nah, wis kompak cah Kediri lho kabeh. Nggih. Edyan. Nduk, lha Nduk. Iki lho, kowe lagi nembang. Napa? Langsung enek sing WA karo Pak Kangkon. Nah, iki lho. Nak tebakanku wis mesti. Heeh. Sopo? Kowe bedhek sopo? Bedhekmu sopo Jaja? Ngarep-ngarepane M to? Oh, M. Sopo? Ya ora genah sapa? Sugeng dalu Pak Dalang, derek kagem Ki Mora. Menika matur sembah nuwun. Lha. Sing 500 kangge Ki Mora, 500 kangge Kirana. Pas nggih, adil nggih. Sapa? Hah? Sapa? Pak Muklasaan. Pak Muklas. Lho omonge wong-wong jenenge gak Pak Muklasaan. Lah sapa? Pak Muklasaan omonge. Oh, ya Pak Muklasaan. Oh, asline jenenge. Oh, nggih. Heeh. 1 juta ditransfer, 500 nggo sampean, 500 nggo. Nggih, adil nggih. Adil. Lho pomone aku 600 iki 500. Gak pas nggih? Gak adil, pas, nggih? gak adil. Nggih. 500 ya 500. Nggih. Ora entuk kowe 600, kene 400 ya entuk. Iya, nggih. Iya. Ora aku gak ngeyel kok. Oh, enggak. Nggih. Iya, oke, engko tak paringi ya. Nggih. Heeh, wis ditransfer. Makasih dulu karo Mas Muklas. Selalu mensupport sampean lho. Matur suwun nggih Pak Muklasaan. Nggih. Wis sampun maringi kula 500.000. Mugi-mugi mugi-mugi sehat selalu, rezekine lancar. Amin. Dungane cah ajaib mandi ya, Nduk. Wis rabi apa ora? Wis. Wis rabi berarti muga-muga duwe anak neh. Yalah. Bener to? Bener. Oh, bener. Nyawer kula neh, manggap kula neh nggih. Heeh. Pinaringan sehat. Heeh. Weh, sehat terus nggih, pokoknya sehat terus ben iso nyawer kula terus. Ah iya. Nggih. Sik to Pak Dalang. Apa? Sampeyan tak delok teko kene iki kok ganteng ya. Apa? Lah Pak Kangko iki sejak dilahirkan iki sudah ganteng. Jadi Oh. sampean wis ngerti wong ganteng po? Nggih. Ya saiki lek sampean ngerti wong ganteng, sak liyane sing ganteng Pak Kangko, sing nganggo abang-abang iki sing ganteng sing ndi? Ganteng dhewe. Ganteng dhewe. Ngerti ora? Sing ndi? Sing ndi jajal? Ya. Aja sing nganggo kacamata ireng kuwi. Kuwi lho. Sing endi? Sing niku lho, sing kuwi lho iki lho, sing delok HP kuwi lho. Oh Mas Kasih, nggih. Mas Kasih ganteng dhewe. Duh. Niku lek milih bener, Nduk. Mas Kasih iki iso ngendang apik, terus dalang yo pinter. Lho sekolahe yo pinter, jos. Kula mek ngelem tok lho ya. Heeh, iya. Oke, lanjutkan. Tak jupukne duwite. Ya. Oke. Masuk. Masuk, bosku. Oke.